langsung mulai. Berangkat dulu lur. Berangkat dulu lur, biasanya ya kita dahului. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sesuai dengan tema kita, ya maklum lur, artis hanyaran omongannya rada belepotan. Tapi ngomong bahasa Inggris ya ora wong Inggris, tapi ngomong bahasa Indonesia ya ora patek klino. Ngomongnya basa Jawa. Iya. Awake dhewe kaya biasane awake dhewe niku blusukan harine nek pas wae hari Jumat lur. Delalae mendung nek nggone daerahku lur. Lah iki dalanku iku ngene iki lur. Jeglungan 1000. 2000 iki. Iki mbah dalan kabupaten, mbah dalan provinsi ku anggere mlebu kampung iki saiki rata-rata jeglungan 1000 lur. Jadi rodoan pada motor rodok mumbul-mumbul kayak naik pacuan kuda. Nah, ini daerah nggon aku ngene iki lur. Mbah nek daerah nggone sampean luweh apik, luweh jos ya ora roh lur. Pokoke daerah nggon aku rata-rata ngger mabuk mlebu perkampungan ngene iki ku bentuke ngene iki. Iya, modeling ngene ya. Modele ngene iki. Jare wong kene ya ana sing ngomong jeglungan 1000 jarene wong aku nganut wong-wong lho lur ora ngarang dhewe. Iki. Lho Pak. Wong Jawa lur biasane nek liwat ngarepe wong iku lewat sisi wong kudune nyapa. Iya, biasane ngono aja ya. Biasane ngono. Dadi tradisi. Wis dadi tata kramane para leluhur awake dhewe wong keri ya lagi nganut. Iki biasane awake dhewe iku ngunjungi maragane mbah-mbah, mbah sepuh-sepuh, mak-mak, terusan anak-anak yatim lur. Itu biasane wis dadi kebiasaane aku karo koncoku iki biasane praine libure iku seminggu sepisan. Karena punya kesibukan, beliau ini owner perusahaan kopi 6 lur. Jadi aku gawe YouTube iki sing nyponsori ya kopi 6. Mbah kok ora kopi apa ngono kok kek 6. Ya maklum wong daerah nggon aku iku kopimu ngono gak iso anane 6. Iya. Iya. Wes logate ngono ya. Bapak Emak Mbok terusan dulurem. Wis maem. Dadi wong nggon aku muni mu iku gak iso. Iya. Mulane dijenakno 6. Ya dalane kampung ngene iki. Iki mara nggone mbae lur. Mara nggone mbae ngerti informasi mbae iki urip dhewe dibaturi dulure. Tapi ya wis sepuh jarene. Nah, iki disowani ben lur, ben iso untuk berbagi walaupun sedikit tapi berbagi. Jenenge Mbah Las iku daleme ketok iki. Oh, iku. Iku nggih. Ya muga-muga nek dalem bae. Muga-muga nek dalem tapi lawange kok tutupan lur. Dicari dulu lur. Menawane iku lur. Menawane wong nek dalem, kok nek dalem dijak omongan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mbah. Ketoke kok gak ono. Mbah. Teng pawon. Berarti masak tiange. Oh niki mboten ding. Mbah, assalamualaikum. Nggih, nembe napa, Mbah? Teng pawon, Mas. Nembe teng pawon. Nggih. Mbah Hamid nggih. Nggih. Niki ajeng ngaturake kangge jenengan. Kangge tumbas beras tah napa pokoke. Ngoten ya, Mbah. Nggih, sami-sami. Kula mriki mawon lasem. Nggih, kula wingi-wingi disanjangi karo kanca bala Mbah Las. Mbah Las nggih. Nggih. Asmane Mbah Las. Nggih. Iki ambakan, Mbah. Kalih adik. Pas niliki jenengan mriki.
Niki nggih teng mriki adik kula. Oh, ngenten. Nggih. Niki omahe jenengan. Nggih. Nggih. Soale niate kula mriki wau silaturahmi ning kene daleme mbae kalih ngaturi kedhik kangge tambah-tambah. Ngoten nggih, Mbah? Nggih, kasuwun nggih. Nggih, sami-sami. Yuswa pinten, Mbah? Nun? Yuswane umure pun pinten? Suka nggih. Sampun enten 80, Mbah. Nggih menawi Mbahe mboten gadah bojo pun, pun sedo. mboten gadah anak. Boten gadah anak, lah kula niku pone niku ngurmati dulur. Mhm. Dulur niku Nggih, Mbah. enten sing ngerek, enten sing mboten. Nggih. Mbah, kula amit nggih niki kula tak udan nek, Mbah. Sepunten ya, Lur ya. Mbahe lagi panggonane udan, kula tak nglanjutake lampah, kula tak mriko-mriko tak ngunjungi mbah-mbahe. Kados jenengan ya, Mbah. Nggih. Dadi kula tak nyuwun pamit. Kula niku ndak badhe dawah Nggih. pun ajeng pendak Agustus kok, Mas. Badhe dawah, Mbah. Nggih. Dakwah teng pundi? Dawah teng Ratan. Mas, udah melampah acara napa? Mlampah nggih teng peken ngoten niku. Nggih, teng peken mriki, Mbah, padha. Terus adik niku nggih Mriki pinarak mriki. mati kula. Nggih. Oh, ngoten. Lah kula niku pijet niku pun bolak. Pijet teng pundi, Mbah? Teng Loro. Heeh. Nggih teng Jape. Nggih. Kakine sakit. Nggih. Nggih kangge sakit niki. Niki nggih tesih karepe nggih nek dipijet malih. Heeh. Terus mlampahe pun untuk setahun iki Agustus ya, Mbah? Agustus ndek mbiyen niki Agustus. ajeng Agustus. Nggih, niki pun Mei, Mbah. Pun Niki Mei. ampun ajeng Agustus malih kok. Heeh. Sing dirasake sing sakit sing pundi? Sakit Niki. niku nggih wong awak sak kocur nggih. Iya, Pak. Niku nggih anu Mas nggih rupa-rupa. Heeh. Sikil niku nggih pun caket mlampah. Terus Tapi geger sakit. sakit. Heeh. Wong tiba niku miring Nggih, teng aspal, Mbah. teng aspal ndak. Numpak jam motor teng mlampah. Mboten mlampah. Ditulungi sinten, Mbah? Nggih. Angga mriko. Jenengan mlampah-mlampah delalae anu tiba-tibane napa, Mbah? Kesandung anu lemah rata tah kesandung napa? Aspal ngoten niku tiba kula niku ngingeti. Dalan wetan niku enten montor. Lah karep kula niku nggih ape ndak nyabrang ngoten kula nggih mboten ditendang. Nggih motore nggih mlampah. Nglewar jenengan. Kaget. Jenengan kaget. Lah jenengan niku ewet napa niku, Mbah? Ewah napa? Nembe napa? Nampi napa nek Masak napa niku wau? Nggih. Niki godhog telo. Oh, godhog telo, ajeng dienggo sarapan. Nggih. Telo iku menyok, Lur. Nek cara basane kene. Dadi kula wau mriki niate silaturahmi, mumpun jenengan trima. Lah niki udan nek Mbah kula tak nglanjutake silaturahmi teng ngene Mbah-mbah Rondo. Jumah berkah, Mbah. Pangestune. Nggih, Mbah nggih. Pangestune. Niki tesih teng mriko-mriko mbok menawi mungkin nek mboten udan lain waktu nek saged oleh sowan mriki tak sowan mriki malih nggih. Nggih, Mbah nggih. Nggih, sami-sami. Tak derek. Kula lasem mriki. Nggih. Sekarang Bu nggih. Nggih. Grimis, Lur. Mas, apa-apa. Gak apa-apa ya. Kadung pancene wayahe musime. Iya. Anjen. Monggo nggih, Mbah. Bismillah. Yuk. Yo. Ya iki nganu Lur. Grimis-grimis iki mara nggone anu neh. Mara nggone mbae memange wis dadi jadwale silaturahmi dinane Jumat. Ya Jumat berkah menawa udane membawa berkah Lur. Iya. Udan iku ya ana sing nggo berkah barang. Udane nek mau ngene tok ya. Udane nek mau ngene tok ya iki jenenge grimis ora udan iki. Iki mlaku sepanjang anu iki jarene wong-wong iki jarene kemarau kering jarene. Sajane sudah musim kemarau. Kemarau kering piye? Kemarau basah, sorry. Nek kemarau tetep kering tapi iki pas basah. Pas basah. Lah. Iya.
kemarau basah awake dhewe iki rada nglunyut lur. Ora nggone mbae. Iki mau mbah sing diparani awake dhewe iku lagi awake dhewe silaturahmi pisan itu. Iya. Nek aku direkomendasi pas mlaku-mlaku iku asmane mau Mbah Las. Mbah, ya Mbah Las ngono ae. iya. Gak roh. Mbah Las endi ora roh iki. Dadi awake dhewe iki wis sing dikunjungi sekitar sak nyandake lur ya. Iya. Umpamane kok planningnya umpamane kok 7 tah 8 untuk hari ini delalai kadang-kadang bae diparani disewani niku kadang-kadang ana mok gak nek dalem. Wah. Iya. Oke. Lah iki dalane ngene iki lho, dalane daerah nggon aku iku iki mbah dalan kabupaten, mbah provinsi rata-rata jeglungan 1000 ngene iki. Wis buyen, kawit buyen ya sing iki. Ini lur, nek pas kadang-kadang jenenge udan iku kan lensane kan yo kena gayu barang. Iya. Dan nek ana tak busek-buseke, tak ikuni, tak benakno yo maklum ae yo lur yo. Wancen kamerane kaki kamera ngene ae. Iya. Iya, kesaonan lur iki. Iya. Mulane hose kadang-kadang rada blepotan nek ngomong. Ya harap maklum. Ya karepe ape tiru wong-wong akeh-akeh niku lur, wis padha ae sampean paling yo ngerti. Ngene iki kan kena lensane kena banyu. Jadi Iya. butuh dilapi barang lur. Iya. Wancen ora iso ngelapi dhewe. Sakjane mau dikeki manganu, lensane dikeki mantel. Kayak mantel yo. Syuh, Aku mantel. dikeki mantel. Lah iki nek wayah metu nek wis wayah udan. Iya. Iki menggok rene, Iya. menggok udan. Dadi awake dhewe iku mara nggone siji mbae mbek siji ora iso suwe-suwe lur. Soale iku ngejar target awake dhewe iku asine sing disowani niate silaturahmi iku gak mbah mok siji. Makih ku nek cara kene lho nek cara ngene sampean akeh. Ya basa Jawa iku kan ana sing ana beda-beda ya. Iya, bener. Beda-beda. Ya agak mirip. Nah, dalane ngene iki lur ya tak kandakno bolak-balik. Mbah, iki angger telewati dalane kok milih sing rada alus rada kangelan. Oh, ngene iki. Kadek lunyu lur niki. Oh. Lunyu. Lunyu iku licin. Licin iku lunyu ngono. Licin iku lunyu. Ngono lho. Ya wis panggonane angger dalan mlebu kampung Wis iku mesti ya jenenge tahu apik biyen-biyen mungkin ya, tapi sarohku kok rusak terus. Iki woi harap maklum. Alhamdulillah wis tekan dalan rada alus lur. Iki mara nggone sowan mara nggone mbae. Iki mbae sing diparani ya Mbah Rondo sepuh-sepuh. Iku utawa mara nggone mbae lanang ya. Mbah lanang wedoke ya ana kadang-kadang beliau niki digolongkan ya memang kudune wong sing kena di silaturahmi, wajib di silaturahmi. Iki ora usah dipedhot Mas anune. Dadi udan-udan lah ya pokoke melu aku terus pokoke. Iki gawe konten iki ya pokoke nggih konten lho nae. Kontene muga-muga ya bermanfaat, rumangsaku ya bermanfaat rumangsaku lho. Rumangsaku ya muga-muga manfaati karo padha-padha menusane, padha-padha sesamane. Iki mau awake dhewe metu mau rong udan lur ya. Rong udan iki udane lagi kok. Tekan dalan ana udan rintik-rintik. Pas mau ning gone Mbah Las. Gone Mbah Las mau udane rimis-rimis. Rimis sithik-sithik. Ah, udane udan berkah. Lah iki terus rada lumayan iki wis rada terang nah iki. Iya, wong iki bulan Mei biasanya nek biyen-biyen hitungane mbah-mbah bulan Mei iku jarene musim kemarau saja. Tapi niki nek arani wong-wong ana sing kemarau basah. Niki cara gua tok terae nek nggone warung kopi terus ngopi, kopi panas-panas
mereknya kopi 6 lur. Khas kopi lelet lasem. Iya. Oh, ngono. Iku kancaku ya anu, apa jenenge iku? Onere. Kopi lelet lasem jenenge kopi 6 iku, tapi aku gak tau ditawani kopi lur. Mancen wonge gak Regane kopi lur. Aku gak tau ngopi, ngombe ku ngeteh. Teh. Tapi tradisi nek daerah nggon aku iku biasane para bapak, mak niku ya akeh sing pecandu kopi. Iya. Wis tradisi turun menurun bahwa ngopi iku nek nggone Nusantara iku wis diwarai zaman londo. Rene tak gak rono lho, Mas sore. Rene tak rono. Iki sing nek nggone Mbah kae gak usah, Mbah Gelung kae gak usah. Oh, Mbah Gelung gak? gak ning iki ya. Iya, Iya iki ya. Iki ya. Iki Bagelung ya? Iya, Mbah Gelung. Di parani tak gak? Tak langsung marang Mbah iku. Monggo. Rono dhisik ya, rono Iya, dhisik ae. iya. Rono dhisik. Marang nggone Mbah sing iku lho, sing omahe pinggir dalan Mbah sapa kae. Ngono mo dalane ketoke kok rada sepi. Ndi omahe Mbah ndi? Iki lho, iki lho. Nah, iki. Muga nek dalem lho. Ning dalem. Iki lawange mengo. Ah, nek dalem. Bismillah. Ya lur. Tak lapane sik lur. Jenenge ora iso ngelapi dhewe. Assalamualaikum. Wah apa, Pak? Nembe napa? Kok tengok-tengok jagung iwa apa? Kok gak ngon-ngon wedhus? Kok gak dhewe wedhus? Lah kok tengok-tengok dhewean iki wah apa? Lah karo bojo Mbah lanang no. Mboten. Niki kanggo jenengan. Dinggo tumbas beras, cek ape dinggo. Nggo kebutuhane jenengan. Ngoten nggih. Kula nate mriki jenengan eling ta ora bengi-bengi kae? Eling. Nggih. Sapa jajali kali sinten? Gak ngerti jengene. Lah iki Mbah sapa iki? Iki Mbah sapa? Jenengan Mbah sinten asmane? Sujiatun. Oh, Mbah Sujiatun, Mbah Tun, wong-wong kene nek ngarani nggih. Pun masak dereng, Mbah? Dereng. Loh. Kok piyambakan mawon. Lho gak tau. Oh, jajan. Pinten Mbah sak jajanan ngoten niku? Kang 1000. Tumbas sego bungkus ngoten Kang 1000. Oh. Terus dipangan dhewe. Nggih kalih sinten? Wong Hmm. arek tuan jalan mangkat. Berarti niki wis urip dhewean bae lur. Dadi yang kita kunjungi niku mbah-mbah semacam niki, mbah-mbah janda sing urip dhewean. Mbah Sujiatun turu dhewean. Kula nggih tempo hari malam-malam mungkin nggih awake dhewe nate dolan teng kene sowan nggone Mbah Sujiatun. Iya. Daleme Mbah Sujiatun niku pinggir sawah lur, pinggir sawah. Gak tau direboni, gak tau dileboni ula-ula no Mbah kene, Mbah. Mboten, Pak. Biasa nggih, Mbah. Dadi awake dhewe rene mau asline marang nggone Mbah Sujiatun ndelalae kok nek dalem. Kadang-kadang wong kadang mboten teng dalem. Teng pundi? Ponakane kula. Dolan silaturahmi mriki. Sonten. Oh, ngoten, Mbah. Nggih. Kula yang teng Sumber Kirang ponak-ponakane kula teng Sumber Kirang. Heeh. Oh, teng iki piyambakan. Piyambakan, Mbah. Nggih. Kok- Ponak-ponakan teng Sumber Kirang. Kok mboten ngrumat-rumati wedhus dinggo anu, Mbah? Alah, mboten masalah rek kula. Oh, pitik-pitik gak ngrumati, Mbah. Oh, niki jetese tanahe jenengan, Mbah. Oh, lah jenengan gadah tiang listrik barang ini, Mbah. Nggih, listrik. Iku gede sampeyan tiang listrik. Gini- Gini, Gini negara ya, Mbah. Gini negara. Kula lampune mriki ya mendiat tampune. Ngeten iki bayar pinten, Mbah, sedina ngono sak wulan? Mboten mesti. Heeh. Terkadang nggih sedoso, terkadang nggih cuma 8.000. Oh, sak wulan. Oh, mboten gadah tiang, Mbak. Gadah tiang, Mbak. Ya, Mbak. Tapi bayare mok 10.000 utawa 8.000. Kadang kali doso. Pokoke nek enten larek kula apa ya nek kula piyambakan nggih kula ngetakake nggih cuma gangsal. Ngeten iki amak cuma gangsal. Nggih. Ngoten. Nggih. Iki gangsal. Gangsal doso niki Pak kelola. Oh, nggih niki 10-an, Mbah. Nggih 8 niki. Pak nggih mboten wong lare-lare Pak sing. Nggih. Lah niki bekasnya apa, Mbah, kok ijah iki? Pasir. Pasir. Kersane. Jenenge niki napa? Dinggih wingking pun. Hmm. Sing diambil piyambak niki.
Oh, iki tanah. Nggih. Mboten angsal wongkon sedaya piyambak-piyambak. Heeh. Kanten arek kula sing jaler niki arepe ajeng damel piyambak. Ngoten. Kabehne mboten angsal. Heeh. Derek-dereke. Nggih. Gajah piyambak ajeng damel benjih napa. Ngoten nggih, Mbah. Dan iki nggih pun biyane piyambak elek kula pun mboten enten lah. Kanten arek kula sing nggene. Mboten enten teng pundi, Mbah? Mboten mun sedo. Oh, nggih, kula dongake jenengan sehat ya, Mbah. Mbah Ton, gar sehat mergane urip ijen lur belione. Dadine biasane wong sepuh iku biasane emoh kumpul anake, kadang-kadang ndekne tuh urip seneng dhewe. Alhamdulillah, Pak, arek kula kok gadah piyambak-piyambak. Nggih, nggih, Mbah. Nggih enten sing jaler tapi mangkat terus. Mangkat teng pundi, Mbah? Lu kok nggih wong mangkat montoran truk. Heeh, mboten nate kondur. Nggih kondur. Heeh, nek wangsul kadang-kadang wangsul. Tengah bulan pindah, kadang ya seminggu pun mantul. Antun niku lah. Muatane. Ngoten nggih, Mbah. Iki ambek nunut ngiyup lur, ana grimise tapi wis terang ya lur. Wis terang. Wis terang. Napa, Pak? Nggih niate silaturahim karo mbah-mbahe niki hari Jumat berkah. Kula Matur nuwun nggih, Pak. ambek kancane kula sampun diterima silaturahmi ning nggone Mbah Hatun. Mbah Suciatun, Mbah. Ambek lho jenenge Mbah Suciatun. Oh gak Mbah Suciatun, Mbah. Mbah Suci. Mbah Suciatun. Jenengan tesih gadek derek kuwadah, Mbah. Derek kula. Derek kandung. Sing batin. Oh, pinten Mbah? Derek kula kathah, Pak. 6. Jenengan sing Derek kula nggih 6. jenengan tesih pinten, Mbah? Tesih nomor pinten jenengan tak dereke? Nomor 3. Kabeh pun enten sing pejah. Pun. Sing jaler. Wah. Mbah, lah ngenten iki toyane nek nggo masak toya napa, Mbah? Oh, oh enten nganu. Ider, Mbak maksudnya mboten gadah sumur. Oh. Niku kula piyambak. Nek dienggo adus-adus, Mbah. Jumeru, Mbah. Nek musim ketiga ngoten niku wonten banyune ta mboten? Wonten, Pak. Wonten toyane. Mboten telat nggih. Soale daerah mriki kan rawan kekeringan. Soale biasanya kalau setiap musim kemarau panjang, nggih, kula sering dropping air di daerah-daerah bagian sini yang kekeringan lur. Dropping air itu konggone bantuan dari konco-konco, kadang-kadang dermawan itu di dropping nek nggone lingkungan daerah kene sampai ke sana itu kan sering kekeringan air ya, air bersih untuk MCK itu lur. Ngoten ya, Mbah. Nggih nek musim udan ngenten iki ya segitu, tapi nek musim kemarau kadang-kadang daerah mriki kan kekeringan, Mbah. Tapi mriki sakbenere mboten apa. Mboten ya, Mbah. Langsung lancar kok. Dari daerah mriko sampai tekan mriko niku kan sering. Malah mboten ya, bagian mriki mboten. Lah niki ndek kayu mbrukan nek, Mbah. Apa dienggo kayu bakar? Oh. Mboten mboten dienggo masak no, Mbah. Mboten, Pak. Kula masak gas. Oh, teng gas. Lah sing Magicom, Pak. Magicom. Lah wingi iki jenengan iki dalem sinten, Mbah? Tangga. Tangga. Iku berarti temboke nggone tangga. Iya nih, Pak. Lah Mbah sinten? Sukran. Oh, ngoten. Tiyang pundi, Mbah? Tiyang mriki. Asli mriki. Iki arek Tenggepuro. Ya, ngarepe omah kok dikeki wit lamtara gak maripu weteng no, Mbah. Mboten. Mboten enten nek wedine ana. Lare-lare lah riyen gadah pendo, Pak. Oh, wedine ana ulone. Lah iki blungkon lur jenenge. Oh, iki blungkon. Nah, mirip blungkon tapi sekarang hewan sejenis iki akeh saiki lur. Iki lho. Lah niki, Mbah, nek ngene wite jenengan. Iya, blungkon lah. Iya, iki ya blungkon. Ya. Dadi, Mbah, kula tak nglanjutake lampah, kula tak suwan karo mbah-mbah rondo-rondo mriko, mbah-mbah sepuh, kula tak silaturahmeni niku wau jenengan nggih tambah-tambah. Ya, Mbah ya. Ngoten pandungane, Mbah, monggo. Asalamualaikum. Ayo, Lur. Bablas maranggone ana-ana, Lur. Oh, ya nek menjaba ijik grime sithik-sithik, Lur. Iya sih. Iya, tapi ora apa-apa. Nggih, Mbah. Tapi yo niki Mbah. Mari udan nggih udane udan banyu, Mbah.
Nggih. Nah iki Nur keadaane Nggih. keadaane daerah nggon aku ngene iki Lur. Daerah nggon aku iki lagi musim hujan. Monggo Mbah, Assalamualaikum. Ono lur ya nek udan banyu iku ya wis ngene iki nek udan dhuwit do royokan jare. Nek udan dhuwit malah duit ora payu Lur. Iya iya ngono ya. Ora payu. Dadi awake dhewe iku ora mau guyoni mbahe kok dhewean. Dadi muga-muga urip nang kesepian di masa tua Lur. Dadi awake dhewe iku muga-muga ya sampean aja sampai kesepian. Urip iku nek iso ya ana kancane. Ya anake sing akeh. Ya anake sing akeh, kon anake akeh ya asine tanggane ya sing akeh. Iya. Dadi biasane sing jeglungan 1000 Lur maklum. Wis pokoke maklum lur iki anggere tangan kelebat iki masalah yo lensane kena banyu terus. Dalane iki awake dhewe hujan-hujan. Awake dhewe udan rimis-rimis. Iki silaturahmi ini maranggone beberapa mbah ya Lur. Dina iki ya. Dina iki regane maklum wong iki sing tak jak iki kancaku iki owner kopi lelet iku 1000 Lur saiki. Dadi aku gumen Lur. Dadi bliyone iku ya meroduksi dhewe, sales dhewe, ngebosi dhewe, didol dhewe, aku gumen. Dibrewangkep kabeh Lur. Lah karepine pek dhewe. Banyine pek dhewe. Karepe dekne ampe dodol kopi sedup iku karepe ampe didol dhewe Lur. Dadi ora nganu, apa jenenge iki? Ora usah golek karyawan. Iya. Aku nglamar ae gak oleh Lur. Gak oleh. Jare ndak anu berarti aku wae isih ngatasi lha apa kok nganu wong ngono. Lah aturan nek ngono iku ya karyawane ya iku lho Lur. Wis mbah pokoke. Pokoke tak dongakno muga-muga batine akeh. Engko kena dinggo kebutuhan, dinggo tambah butuh ambek dinggo niki lho Lur ngonten-ngonten maranggone mbae silaturahmi. Iya Lur. Kena dinggo apa jenenge iku? Ya awake dhewe iso berbagi ngono intine lah. Iya, awake dhewe. Oh kono ya? Ono. Oh anjir ono sithik. Ya berbagi ora urung iso akeh-akeh tapi nek lancar Lur. Iya. Iki sah loro rono. Malah deres Lur. Iya malah deres Iki. Malah deres Lur. Wah, iki malah deres Lur. Ya udan-udan metu. Wayah gak udan-udan ra gelem metu. Kamerane burek Lur. Kene ya? Iya kene ae. Nenggok kene. Seriet. Oh, mbae nek kok. Oh ya mbae Lur. Nah, iki lho Lur. Kan biasa rene Lur. Wis rutinan beberapa kali rene. Ku dikek kono Lur motornya. Oh alah Lur. Sini. Mbah, assalamualaikum Mbah. Kok nembe napa Mbah? Kok udan-udan kok teng Jawi Mbah? Niki kangge mbae. Nggih, wis sarapan tah dereng? Dereng? Gak duwe beras. Lah niki ditumbasake beras. Mriki kula mriki ajeng nggawa beras udan-udan, dadi beton niki mawon mungkin ditumbasake beras. Nggih. Nggih, niku dienggo beras menawa dienggo jatah seminggu kenging, Mbah. Niku mbek dienggo nggih, sampean 5 kilo kanggo pira? Sesasi. Lur. Mbah iki 5 kilo jarine beras 5 kilo kanggo sesasi. Nggih, mungkin ditumbasake beras piyambak. Kan mriki caket bakul leh, Mbah. Heeh. Oh, nggih ditumbasake. Mboten gadah dhuwit blas, Mbah. Berarti niku kula mriki wau niate silaturahmi mbek neteri jenengan kangge tumbas beras. Beras alias uwas. Uwas nek cara basane wong Jawa niku beras. Ngono ya, Mbah ya? Lah dereng sarapan blas, Mbah? Ndadek dalu mboten masak.
Pripun? Selong dino, patang dino, mboten gadah uwes. Patang dino gak di beras. Mbak dereng mboten mangan. Mboten. Mok ngombe tok. Nggih. Masya Allah, Lur. Mboten enten sing teri, Mbah. Yang iki kudu aja. Oh, nggih. Anu kok tumbasno beras ya, Mbah? Iku. Nggih. Mbah iki tak imbau ya, Mbah. Nggih iki tuku beras, iki sing tuku. Lawoe. Dadi nggih, mpun nggih. Ben kanggo nganu sesasi, Mbah. Nggih. Jadi mungkin sampai nek wis iku dienggo belanjakno beras, lombok, minyak goreng, terusan uyah. Sarem gadah Lur. Mbah sudah 3-4 hari gak ora duwe beras. Jadi Mbah iki urip dhewean ijen. Mbah sering kita kunjungi sudah 3 atau 4 kali niki ya Lur ya. Iya. Lah, mun gadah banyu ta dereng? Banyu. Nggih. Nggih tumbas. Kersane mbae wetenge enten isine. Iya, Mbah. Sampeyan itu nggih, sampeyan tumbas beras nganu 5 kilo tah piro, Mbah? Oh, ngengken tiyang. Lah niku kan udan-udan lho, Mbah, nek nggawa tokone sembako ya tutup Lur, jek isuken awake dhewe ya. Tapi niate awake dhewe rene mau kan memang silaturahmi, luwih praktis ya awake dhewe nggawa fulus wae. Dadi musim udan padahal nggih, Mbah. Yo ya ampun ngoten, Mbah. Wong jenenge anu niate silaturahmi bae. Berarti kok weteng ya, Mbah? Rambune dipateni nek yah menten. Nek uripe nek wayah nganu tok. Nek wayah bengi film bae dhewean. Sampe nek masak karo niki ya, Mbah? Nggih. Karo bakar. Engko nah dienggo masak Lur. Bae awake dhewe aja ngaleh. Ngedit tiyang kok. Ngoten ya, Mbah? Wis gak tiyang weton mriko le. Nggih, mergane nek mbae nek tindak wedi nek tiba ya. Oh, kula niku ucal ki ambak niku. Mbah? Nggih. Balik mulih. Nek nek tiba rane nangisne. Enggak ana tiba gak? Gak ana sing anu ya, Mbah. Gak ana sing nulungi ngono. Nggih digolekno Mbah sidane. Nggih ngoten. Diteri. Nggih. Lah iki kayune wis duwe, iku berase tumbas, minyake tumbas, sarime tumbas, lombok tumbas. Engko dienggo masak. Mbah, ngoten kula tak nglanjutake mlampah-mlampah mriko silaturahmi marang nggone mbah-mbah. Nggih, Mbah? Nggih, matur nuwun nggih. Nggih. Sami-sami. Kersane mbae nang liwat. Bareng, Mbah? Kepareng. Bareng. Nggih, monggo, Mbah. Bareng nggih. Iki awake dhewe pindah marana Lur, marang nggone mbae akeh. Iki memang dina Jumat berkah. Monggo ya, Mbah. Assalamualaikum. Salam. Ngono Lur ya. Gerimis. Masya Allah. Entenane ning kene Lur ya. Iku bose iku wis semangate pol. Udan ya terak. Ngono Lur ya. Masya Allah. Monggo Lur. Wong diarani monggo. Dan udan, semoga sehat selamat sampai ke tujuan. Amin. Awake dhewe niati mau niat silaturahim kabeh. Liwat kene Lur ya. Iya. Monggo Mbah Kastari. Niki lho, Mbah. Awake dhewe iku mau silaturahmi marang nggone Mbah Tuwa Lur. Mbah Tuwa iku mau ya hidup sebatang kara. Iya. Ya awake dhewe sudah ke situ beberapa kali. Tak takoki jare tak sapa dereng sarapan.
Ora duwe beras sudah 3 hari lur. 3 hari. Bayangno urip dhewean umur 4 sudah hari ya? 4 hari ya. Iya. Umur sudah setua iku belione tanah wae, tanah nitip iku lur. Anu numpang. Gak di tanah. Gak duwe tanah, nggon omah iku gak ono, numpang. Tanah numpang, usianya sudah 90-an kurang lebih terus dia ini nganu apa nek masak ngandalno kayu bakar wae angel saiki. Selain angel belione kan tenagane iya wis gak iku gak mumpuni ya wedi nek tiba. Jadi mbah iku cara sampean bayangno dhewe njajal coba umur segitu ora ditunggoni anak, ora ditunggoni family, ya. Iya. Terus orang duwe apa-apa namanya orang tidak mampu ya lur ya. Beras wae sudah 3 atau 4 hari orang duwe beras, tak takoni mau krungu dhewe sampean. Kadang-kadang mengharap belas kasihan wong itu kadang-kadang kan kadang-kadang ngono ae to lur. Nah, jeglungane tetep di dalan jeglungan 1000 lur. Wis pindah-pindah kampung desa itu tetep ono jeglungan ae dalane. Aku gumun lur iki. Gak nek mau hitung kabeh mau gak 1000 tok. 2000 iki 3000 2000. Wah, sejuta awake dhewe. Lho ketok 1000 ae. Tiap kampung ku duwe dalan jeglungan 1000 ngono lho maksude. Gabung dadi siji ya iso 1000. Iso dan kok nek diparani pirang-pirang desa ya iso pirang-pirang juta. Iya. Dalan iku ngene iki kabeh. Oh, ngene iki. Meletek. Sing mbok syuting aja sing dhuwur tok lur, ngene iki ya disyuting. Dadi nek dinas-dinas terkait kaya sing terkait iku wah ya cah ben gak diparani anu apa jenenge iku ben diliwati kepenak karo masyarakatku. Jadi masyarakatku ekonomine ben lancar diantarane kan prasarana jalan iki dibangun sing apik. Bangun sing apik. Ngono tok lur. Akhirnya nek digo lewat iku penak, digo ngangkut hasil pertanian utawa hasil perkebunan, hasil sawah kok kepenak, mobil sing ngangkut, terus hasil pertaniane digo maro pasar, iku ya kepenak, soalnya dalane penak, alus. Jadi niki lho, kaya kolam renang. Jadi nek ana ngomong niki asine ya apa gak ngomong mosok roh gak diomongno lur. Ya diomongno lur. Sing penting aku kan gak menyebutkan desa lur. Iya. Yang menyebutkan desa kan kok ana sing gak nganu. Tapi rata-rata hampir desaku ngono lur. Situ-situ tak kunjungi. Hampir semua. Iya. Mesti gak ana sing dalane mulus ngono jewarang. Ya tiap desa mesti ana mbah-mbah rondo sepuh niku sing uripe sebatang kara. Mulane yang kita prioritaskan niku mbah-mbah sepuh sing hidup sebatang kara sing turu dhewean. Mbah-mbah sepuh nih lho lur. Iya, bener. Jadi kita berbagi mau bolak-balik bukan kita kok merasa lebih tapi kita merasa peduli. Karena ya perlu. Ya karepe nek tiap hari kok pengine ya nyantuni mbah-mbah tekan kono-kono berhubung waktu kita pun sudah terbatas ya mungkin suatu saat saat kita bisa angger dina silaturahmi maragane desa kono lah iki awake dhewe arep silaturahmi keempat ya lur gitu iki ya iki ketiga mau tulis mbah iki oh iya mbah iki hampir keempat iki engko sak tutuke ya sabare lamun kok hujan terus ya kita berhenti ngono ae. Berhenti dalane dul. Roh dhewe ngeri dalane. Wah iki koyo ngeblur lur. Dalane lur. Oh. Iki ya lur ya. Iya iki. Iki lur mlebu pager. Iki maragane bae. Muga-muga ya nek dalem. Ya, muga nek dalem lur. Sik lo tak lapane sik. Iya. Yo. Assalamualaikum. Mbah. Mbah. Mbah sapa lur kok lali? Kartini. Mbah Kartini. Mbah. Ketoke dalem masak lur ketok iki. Masak nek pawon. Loh, kok kancingan? Mbah?
Ketok kok ana suarane wong lur. Gak ya? Gak. Oh, gak ono lur. Tapi lawange bae mbah. Ya suatu saat ya iki soalnya bae gak ono sing iki Iya. sing sesuai dengan jadwal kita ya awake dhewe langsung 12 mara nggone bae sing sijine. Ya. Oke. Mbak niki mboten enten tiange nggih? Nggih. Nggih kadose kok kancingan lawange Mbah Kartini. Oh nggih pun, bareng. Lain wekdal mawon. Nggih, Nggih. monggo. Nggih, mbae gak ono lur. Balik dalane lunyu. Oh, mendhet batikan, Mbak. Oh, nggih. Bismillah. Nggih, daerah kene ku anu lur, sentra batik. Ya. Jadi awake dhewe mau silaturahmi marang nggone mbae iku mau mbae tutupan. Tutupan omahe. Berarti hujan-hujan mungkin mbae mbok nek endi mbok nek mburi wong tutupan awake dhewe ora wong kono jeruk mlebu ora kepenak wong tidak ada tuan rumahnya. Iya. Iki awake dhewe marang nggone mbae sing Sitoke. sing sijine neh akeh mbae awake dhewe iku. Nek Wakih pol. nek gelem mara rono-rono iku akeh. Iku keblur iku nek di upload iku apik ta elek lur. Ya gak apa-apa wong gabungan ae. Gak apa-apa ya. Iya, ya lur ya gak apa-apa lur maklum. Wong Aceh udan nek lur. Payu nggih. Udan lur. Nek kamera sing apik-apik kan mesti dikeki payung ngono lur. Iki Ya. ora ono payunge udan ya udanan terus ae kok lur. Ya manteli lho. Mantel ya. Tak pasang kondom. Us, jalane 1000. Jeglungan 1000. Oh, anggere ana desa lho jeglungane 1000 lur. Iya. Ireng sisan niki malah. Wah, Banyune ngasih ireng Iya. lur. ya metu kok omah mau yo gak ngene iki. Gak ngene Gak iki ngene metu iki. kok. Wong Halus ah. dadi mbae sing kita kunjungi iku kan dari desa ke desa lur. Kok gak Iya. nglumpuk dadi siji no enggak. Dadi jarake desa siji karo sijine iku ya lumayan ya. Iya lumayan. Kayak sekitar radiusnya dari satu ke satu ada 1-2 kilo ya. Iya. Ono sing jarake sijine 1 kilo, ono sing jarake lebih hampir 5 kilo. Oh, Iya. itu. Dan nek sampean nakok aku merenggone mbah-mbah ngono kuwi, mbah sing daerah kene Wah, sing nek dikunjungi ngono. Wah, aku dijadwal aku insyaallah duwe anu, duwe daftare lur. iya wis terdaftar, Wis terdaftar, ya. ya wis terdaftar. Wis terdata, awake dhewe umpamane kok aku ape Mbah, aku ape silaturahim marang nggone Mbah Mbah Las umpamane. Mbah sapa ngono, Mbah sapa? Insyaallah aku duwe lur datane. Dan iki memang komitmen awalku, aku memang seneng silaturahim marang nggone mbah-mbah ngene iki sing uripe dhewean. Iya. Ya dari macam-macam faktor ya lur, kadang-kadang memang beliau-beliau ini urip dhewean, memang beliau tidak mampu, tidak punya anak, ada yang tidak punya suami, ada yang tidak punya anak, tidak punya suami. Malah kebanyakan gak punya suami ya. Ana sing mbah iku memang uripe dari muda gak nikah ada. Ya ada. Tetapi uripe kurang mampu, kurang beruntung. Ya. Lah niku tiap desa itu ada. Dan responnya selama ini nyatane kita kan sudah berjalan kesekian bulan atau hampir tahun ya. Iya. Iku alhamdulillah ya anggere di silaturahmi ini ya baik gak ono sing kapok lho. Iya, gak ada. Nyatane gak ono sing aku mau mbok parani gak. Angger kita parani ya kadose seneng. Ya parani. Mungkin hanya padahal kita hanya bisa berbagi sekedarnya. Ya sedikit bagi orang yang mampu, tapi munggu mbah-mbah iku kena dienggo nempur. Iya. Seminggu 1 bulan lur. Udah luar biasa. Ya, untuk menyambung hidup lah. Kayak ngendikane mbah iku mau sudah 4 hari ya Jal, orang di beras. Oh ya Jal, ngombeannya ngombe air. Hari gini loh lur. Iya. Tahun 2025 ya. Iya. Mbah urip dhewean
Ya bukannya kok tanggane gak peduli, mungkin tanggane ya sudah orang ngerti beberapa kali, Iya. tapi yang jenenge maringi kan tidak nggak setiap hari. gak tiap hari, wong gak dinas sosial ya lor. Iya. Jadi ini mungkin gitu. Lagi kok malah udane malah lumayan Rapopo kesana isih kesana. semangat, Ya Lur. sekali-kali Sekali-kali. awake dhewe abote kepengin nyambangi mbah-mbah ya lur. Iya. Iki daerah kita iki munggah rono-rono iki daerah anu lho. Ya ana pegunungane, ya nek sing pinggir pantai ya ana pinggir pantene. Karena geografis daerah kami iki Gunung dan delalae laut. cedhek laut, ya cedhek gunung. Iya. Dadi nggonane awake dhewe iku dobel. Dadi nek kono kene iku ya ana wong gak mampu lur, saya yakin. Munggane kok suatu saat kok uang kok sugih kabeh, mampu kabeh, mungkin wis kaya nek nggone Timur Tengah ngono iku ya lur. Iya. Nek nggone Uni Emirat Arab Abu Dhabi. Cara ape ngekeki zakat ape sedekah Bingung, infake bingung. Lah berhubung di negara kita itu jadi negara kaya, tapi rakyatnya belum banyak yang makmur. Negaranya yang kaya. Negaranya sumber daya alami melimpah, Melimpah. tapi rakyatnya Belum, Mas. belum semua. Iya. No, nyatane yo rata-rata tak delok lho lur, ya nuwun sewu, bukane kok awake nganu. Wong sing sugih-sugih iki bojone ya jek siji. Berarti kan orang makmur. Orang makmur. Iya. Ngono ya. Iya. Tandane ning kono ya nek Iya. sugih kok bojone loro makmur ya. Ya nek tanda-tandane bojo sugih kok bojone jek siji ya urung Urung sugih. Oh. Ngono. Iya. Ngono lur ya. Iya. Giling-giling. Titenane ngono lho. Ditenane ngono. Ya, iki mau guyon barani guyon ya monggo, mbok ayani Tenanan ya ora apa-apa. ya ora apa-apa. Kok kenyataane memang begitu. Iya, anjir ngono. Nanti ngono. Oh, iki daerah delok iko. Anu, kabut lur. Iya, Munggah kabut. pegunungan. Gununge iki. kabut lur niku. Iki alhamdulillah dalane anu lur. Rada apik mayan daripada sing Sing mau. Tapi engko neh yo nemoni ngono iku neh. Iya. Lah iki Nah. kameramene tetep berkabut iki. Iya. Soale hujan gerimis, ya hujannya gak begitu lebat tapi gerimis. Tapi di baju ya anu kok, Teles wis teles, Ini teles. Ya sekali tempo. iya. Gak terus-terusan. Nah, iki wong Jawa iku nek ngliwati nek ana wong niku tetep sapa lamun niku kok sing diunekno mok klakson motor ya Iya. atau mobil wis diarani anggah ungguh sopan santun. Iya. Lho ngene iku kok gak mbok klakson sepisane darani sing ora-ora lur. Mbah sombong lagi ngono ae kok. Iya lur. Iya. Biasane sing wis lagi ngono ae kok petuk uang kok meneng ae. Meneng Padahal ae. awake dhewe ya kadang-kadang ya gak roh, Iya, gak kadang weruh, ora ngerti. gak memperhatikan. Iya. Cuma sing daripada marai fitnah awake dhewe nyopo. Iya. Ora ana eleke wong nyopo. Ya nek kepethuk asalamualaikum. Itu ya apik. Wis apik, gak salah. Pemeneh reportere iki anu lur, nganggo kacamata nyetir. Iku ya keblur karo air. Kamerane ket mau ngeblur kok. Rintik-rintik. Lha iku kena didelok ta ora iku? Kena. Aman. Aman ya lur ya. Ora kena didelok ra. Anu lur. Wong Iki awak perdesaan. oh merene lur ya. Iki dalane Jeblungan Sewu kae ya. Iya. Oh. Ini judulnya kita keliling soal nggone mbah-mbah jemuah berkah lho. Kita Iya. berbagi semampu kita seadanya. Ngono iku mau nek diparani jajal ono sing gak di beras wis 4 kilo barang mau. 4 kilo patang dino. Iya. Tapi lur, dalane sempit. Aman. Si mudun. Mudun no.
Lur. Yes. Lur omahnya. Dalane anu. Oh iya. Lunyu Lur, ya maklum. Landun. Kok kiambakan, Mbah? Kok puweteng sehat tah mboten, Mbah? Oh, kok puweteng, Mbah? Gini jenengan apa mendung-mendung niki, Mbah? Oh, niki niki amit. Oh. Tuh. Oh, niki pun ketok. Kula saking anu, Mbah. Kok ndi, Lur? Saking Lasem, Mbah. Lasem. Loh, nggih, senate sowan jenengan. Nggih. Niki kangge jenengan. Nggih. Dereng mari. Yo tiyang sepuh terusan sakit napa? Nggih. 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 Niki amit nggih, Mbah. Anu, Mbah. Apa iku? Udan. Teng Jawi grimis. Nggih, grimis. Nggih, kula niate silaturahmi medaya. Ngaturi jenengan kangge tumbas obat atau tumbas napa mok kedhik. Nggih, njaluk karo Gusti Allah muga diparingi waras. Nggih. Nggih. Lah jenengan awake kok kuru kok lemu nggih nginane. Watuk. Watuk. Oh, watuk. Watuk Lur bae. Wis ana pira Juk? Ana setengah jam Lur. Oh, no. Hah? Iku lebih sak jam. Hah? 52. Hah? 52 Lur. Oh iya, niki koncone kula, niki bose. Nggih, niki bose niki ndek perusahaan kopi lelet. Amin. Amin, amin. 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 Nggih. Niku lho tesih nggo panteng tah mboten, Mbok kula? Kasan. Nggih. Heeh. Nggo panteng. Oh, ganteng Lur jarene Mbah tuwa-tuwa. Sing lem aku iku bojoku dhewe karo Mbah tuwa-tuwa. Ngono. Nek sing nom-nom gak wani do wani, Lur. Aku nek pas nggo panteng ngene iki yo nganu. Mbah. Amin, sehat walafiat. Amin. Amin. Nggih, amin. Nggih, tak dongakno, Mbok. Sampean muga-muga diparingi sehat walafiat, kuat ngibadah, sisane umur diparingi berkah barokah. Ngono, Mbok. Nggih. Oh, teng alam niku koyok-koyoke nggih, terus nggih. Jenengan pas wayah gerah niku. Oh, Mbak iki wayah gerahe cerita koyok-koyoke ndek niku wis nek nggone alame wis koyo alam liya, Lur. Dadi koyo pewadi ngono, berhubung wis kruwasan nek kono suasanane enak, barang dompete kari. Enggak nunggu jajan terus balik urip meneh. Iku jebule dijek ngimpi. Ngono ya, Mbok?
Nggih. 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 Nggih, Mbah. Niki wis ana 60 ya, Lur? Jurung, kurang 5 menit. Nggih. Dadi mboke iki nyeritakno bliyone niki pas tempo hari awake rene Mbah iki awake lemu. Ya Lur ya. Saiki Mbah awake lara, gak doyan mangan. Ana patuke ta, Mbok? Wis diobatno dokter. Mantri Pakno. Dikek obat apa, Mbok? Sampai nombe. Loh, lah sampeyan wis sarapan to, Mbok ini? Oh, sarapane ngene iki, Lur, telo goreng, telo godhog. Berarti sampeyan gak tau masak no, Mbok? Dikirim ya, Mbok? Nggih, musime udan. Berarti kono gak adem no, Mbok? Gak penak nek kene ae no, Mbok? Udane nregih, Mbok. Awake mbae gak patek penak, Lur, wong ancene hawa tuwa ya. Iya. Dadine pas hawa tuwa ngono iku biasane hawane adem. Iya. Hawane adem, Mbak niki, Mbok. Katisen barang, Mbok? Katisen. Nggih. Wis alik-alik nek masjid. Subuh. Bener, Mbok. Bener, Mbok iku tetep jos. Lah sampean kok ngerti nek aku Raden Kasanmu sapa sing ngandani? Nggih. Nggih. Bapake wong ndi, Mbah, bapake? Nggih. Buyute wong Tuyuan. Nggih. Kemen kok tepang. Rupane mirip, Mbah. Wonge Bari. Jebles ya, Mbah. Konangan, Lur, Mbah. Padahal Mbah iki umure wis karo kok isih konangan. Iya, bonuse wis waki. Dadi awake dhewe silaturahmi mbek guyon-guyon karo Mbah. Iya. Mbah iya sip. Nggih. Nggih, Mbah. Piye? Anake piye? Anake ganteng. Sing kalem ganteng ya mbok Mbah iki tok, Lur. Karo bojoku. Ya wis 60, Lur. Jurung 58. Nggih. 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 Mun sedo. Mun 22 tahun. Nggih. Anu wis nggih 22 tahun. Mbah, kula tak nglanjutake perjalanan. Kula tak nyuwun pamit jenengan ndang waras. Sagete ngaturi mok gedhe. Kula nyuwun panduk. Nggih. Nggih. Nggih, amin. Amin. Nggih. Amin. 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 Nggih. Ampun, Mbok. Nggih. Ya, ayo, Lur. Wes udan-udan. Nggih, Mbak. Nggih. Nggih, Mbok. Nggih, kula tak lanjutake lapak. Nggih, teng mriko malih ya, Mbah. Nggih. Nggih, assalamualaikum.
60 menit ya Mas. Oke. Nggih ngoten Ayo Lur. Lur langsung Langsung manu mbak sepeda Karo lunyu sepeda. dalane Lur. Dalane lunyu. Dan iki udan rimis-rimis. udane. Heeh. Sampeyan mlaku rono Lur, aku gak wani Oke, goncengno siap. iki. Mesek yo Lur yo, tak Wis tipe perjalanan mulai dalane dalane lunyu. lunyu, mergane ning dhuwur gunung ngelumur. Lunyu dalane rusak. Oke Lur, tak langsung mulai ae Bismillahirrahmanirrahim. bersama Kang Hasan santri desa iku Lur ya. Oke, Dadah. bertemu